sing mengkonon-mengkonon lho. Spesial terkhusus dalam Lang apa wong ayu? Nang apa primen? Lang apa sengsara sing aku terima? Pengen duweni sadar kita cuma mung bisa mandang nadar diri beli mungkin diterima. Mas Depri nang apa sih? Oh, Berkaya beli pantes ngayal pengen duweni sadar kita cuma mung bisa mandang pirang-pirang wong wadon sing demen. Ayo apa meneh? arepan jajal kecoba wong ayu. Bayu arepan jajal kecoba ngungkapaken rasa cinta Tapi minder, minder kagak beli pantes watire ora diladeni. siji akeh saingane, Terus loro rasa wong ora duwe. terima kasih sayang. Siji akeh saingane loro rasa wong beli. Apa mungkin bisa kepilih Apa mungkin bakal kepilih kanggo kita dari kanggo jodoh kula jadi jodoh. pengen duweni Pengen duweni ngomong orang wani rasa tak simpen ingat rasa tak Jero ati. simpen ning jero ati. Minder kaya beli pantes ngayal pengen duweni sadar kita cuma mung bisa modal cinta ngaca diri pirang-pirang wong wadon sing geman. Abang, mana dong abang? Jajal ya mas ya, coba mengungkapkan. Ayo kira-kira harapan jajal tercoba mengungkapkan rasa cinta wong ayu. harapan jajal tercoba ngungkapaken rasa cinta tapi minder rasa ning ati. Watire ora Kuatire ora diladeni. siji Siji gede, siji cilik. Terima kasih. Siji ake saingan loro
kula kanggo kula jadi jodoh. pengen Duweni khawatir ngomong orang wani rasa rasa tak simpen ning jero ke atas no minder kaya beli pantes ngayal pengen duweni sadar kita cuma mung bisa mandang pirang-pirang pirang-pirang wong wadon sing demam. habis ini ada Jayanti informasi saya terima dari Pak Ketua Allah Abang lagi abang tong bosen-bosen pokoknya mah. Terima kasih. Ya bos, alah sekalian deh sekalian. Harapan jajal tercoba ngungkapaken rasa cinta. Apa mungkin bakal kepilih kanggo kula jadi jodohne. Apal-apal ya. siji Oh siji. Gugup ya apal-apal. Siji ake saingane. Loro. Melorok rasa wong beli duwe. apa mungkin Apa mungkin bakal aku kepilih kita kanggo kula jadi jodohne. Pengen duweni ngomong orang Rasa tersimpen, no? rasa tersimpen ning jero ati. pantes pengen Duweni sadar kita cuma mung bisa mandang. Menyadar diri belum mungkin diterima. Jayanti